back to my YouTube channel. Gue saya Ratu Ijli kok. Ya. Ora. Kita ada di pasar Yunlong. Hari ini kita nggak sama Mbok Gendut Lomis Bruwe ya, tas metu bre ya. Hari ini nggak sama Mbok Gendut tapi sama Ibu Pipa. Ibu Pipa ini ibu harapan para duda-duda. Ya pokoknya nek duda-duda sing membutuhkan ibu-ibu ya boleh. Tapi harus yang kaya. Dia nggak mau kalau orang miskin. Nanti saya hidup susah lagi. Bapak salah saya. Berasal blok kono. Tapi enek apa ya? Bakul BH, bakul sual kalau lho. Ngene iki syuting kalau bakul babi. Di Hongkong ini bakul babi merajalela ya. Nggak enek istilah haram halal, enggak ada. Semua halal. Suami orang halal, istri orang halal, asalkan yang punya itu tidak membengok-bengok. Bengok-bengok itu Bahasa Portugal. Wong lu ayo ngabang ngono bet. lah piye to? Abang kudu mau mah. Kita ada di pasar kok sumuk to bapakku. Tapi iki gutril lho lek ora dinggeni jas iki gutril engko lenganku adem. Kita ya aku ya arep tuku atas lho ku nyadam. 6 dolar sekilo. Lah tapi ngotong-ngotongi lho. Ngotong-ngotong. Kita dulu roh wong lompat kayak nggih kono kae. Lompat lantai 7. Pak. Paling mek patah tulang lek kae. Retak-retak ngono. Cah-cah yo oleh-olehan nek gendaan dhewe jan nritip ora tau oleh gendaan. Iki bakul babi, nang Hongkong iki bakul babi di mana-mana. Enggak apa-apa. Nang Indonesia dilik-dilik bakul babi. Oh, pete, kontek. Pete. Tapi ya agak mehong kadang-kadang. Lek ndek kuwi 6 katuweke lho. Tuwek kae. Pira ya? Malah sing mandi sing yang kita ada di pasar. Pira ya? Lah jembet mau iwak asin nang kene ya akeh. Aku nggak tuku iwak asin dintekne Pak Tua. Lah aku paling mek sak lenjer tok aku ki serbu ki, Beb. Pokoke sing ireng tuwek ngono ora apa-apa. Kita tuku pete tinggi goseng-goseng atas. Iki lho. Nang Taman Bogo Yunlong lho. Aku lek dikuncir ngene malah apik. Lek diore ngene malah gak patek ah. Ngenteni Bu Pipa umpel-umpelan tuku pete. Nggih ngoseng kates. Ruwame lek dino Minggu itu padahal minggune Minggu sore niki ruwet. Jenenge pasar ya rada Muslim shop
Indonesian food. Oh. Ngono. Aku ya arep tuku tempe sik ya, Gus. Aku tak tuku tempe Gus. 6 hours later. Kita pulang malam ini numpak kereta api kecil jenenge Teng Tong. Pak Uwa mlebu nang vlog web Pak Uwa. Aku lek wong tuwek-tuwekno jek umpama aku cek duwe enggak sido ding keceplosan. Iki Bu. Ibu masa depan. Bos. Sing butuh masa depan sapa? Kayak masa depan itu kan kudu enek garwane. Iya sitok sikar sitok dawa. Lah piye mosok nek sikar tok lho wone ndi renek no wone. Kita iki numpak teng-teng kene Pak Uwa. Kita numpak sepur kecil. Sikilku dilindus koper wong teh padahal seminggir. Dilindus. Dilindus kapal kan garwo sitok sikar sitok dawa. Kan mesti kowe membutuhkan garwo to. Mosok nek mesti gar tok lah dawane sing ngendep iki sapa? Kan kudune nek sing dilebokne sitok sikar sitok dawa. Lah aku yo mek sikar tok renek wone renek sing dawa iki renek. Golek ra oleh. Keting apa nek Pak Uwa mburiku ki ya. Pak Uwa. Enak bojone ya? Lah nang kene ora ketok. Ketok jambule tok. Gerung wis. Lah wong kae ketok silite tok itu lho. Ya apa didol germoh. Cok dah. Kita Indonesia lho. Tapi wong kae mau kok pede ya. Aku mantan germoh Mbak, saiki nang kene dadi germoh lek pengen jual diri dapat ngomong. Sama disuruh anu larang. Heeh, larang regane. Sanane lho larang kok dicoblos silite be. Larang kok pria sesuka yang make. Ayo. Sesuka-suka hati yang make terus karena aku sudah membeli kamu mahal. Jadi kamu harus siap tak pakai apa aja. Dipakai apa iki? Ya selentem lah, ngitik lah. Lah mulai dicoblos silitku prek. Ketemu awakmu mlaku kayak mentok kosok. Kok guyu-guyu. Kok nyapa beb ngono? Yo gara-gara jual diri. Dicoblos silitku. Kayak bengkok-bengkok. Lakune mau medel-medel karo meh. Aku ra kuat bayangne, Beb. Ada yang sing gedhe-gedhe loro. Aja meneh dicoblos. Yo. Kesane ngalah hingga nemu dhuwur pabrik Mas Afrika, modar we. Tapi sing jual diri ketok yo akeh yo. Kayaknya udah dhewe nang Hongkong yo tahu ibaratnya tahu menjual ngono kuwi dadi agen yo berarti. Bukan nang Hongkong deh, nang Indo dek mantan gemoy. Nang kene tapi yo ngedol nek sing membutuhkan. Pelanggan nang kene. Ora dek mantan gemoy nang Indonesia dari mang. Terus nang kene jek yo duwe pelanggan berani mahal mah. Lek mahal iki berarti siap dipakai depan belakang lho, Beb. Kita jeki di sini jero kerja. Heeh. Nang jero numpak sepur. Aduh. Lalu gue nang taman moro-moro ditawani jual diri ya. Mari ya kesel. Gara-gara dikirane awakmu nyoteng aku iki dingge apa promosi jual diri. Kayak mau, Beh. Mereka tuh nganggap kamu itu guru. Iya, Mbak, nganu ya pengen adol ya aku. Mau aku lek 200 saya anu lho, Mbak. Aku wani jualnya adol larang dhuwur. Iya. Awakmu dikirane awakmu nyoteng aku kayak mau ki gawe video promosi adol diri lho. Banyak yang melihatku seperti kamu adol promosi. Padahal ada yang kayak konten lho ya. Gitu. Yontok we. Kayak konten kok bisa disalahartikan nang karo jan gak jelas tenan. Amit-amit jam bayi aja sampai lah, aja sampai. Tapi penak lho ketoke. Iso ganti-ganti peng 5. Iso ganti iki kok wayang mudun go 12. Kalau saya tidak apa-apa kamu antarkan pulang. Yo enake kon, kowe tak anterne balik nang kok teko tumu.
Ora balik-balik turun nang peng-peng ngelok ngetan. Beda gendeng ngono. Terus tekenge mandek jam 12 iku gak petugas e. Kok nepo? Kon medun. Dadah. Dadah. Dadah guys, jangan lupa like, comment, subscribe, follow. Jangan jual diri ya.